Ya, oke. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Hidayah Demak. Kali ini saya berada di Panjunan Bonangrejo, Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak, bersama barengan New Arjuna di acara kirap arak-arakan nganten sunat. Meriah banget ini guys, kita saksikan yuk. Let's go. New Arjuna, barengan New Arjuna guys. Ibar mereka, bisa berangkat antara itu dengan pusok koyo, gendewo pusok. Kita berangkat pradono, pusok berangkat. Hanya di Banyumun, ini pusok mereka tegak, manunggal terus tunggal, kawin di hari sini. Ada pun gendewo pusok dalam panah asmoro. Gak ada manusia tetapi yo tetapi manusia gak bisa gula betah unopo panjoni pun gak bisa balakan tetapi di bawah suami sampai kelama gula ya semua banget orang ini gak bisa balakan tapi anak lo langkah kartu lupa baru mengajar paripun lagi pun paling pusoko yang kamu jelas dewa pusoko bisa balik tangan lewat lebih bugar karena persaingan di Arjuna wonder baginya bagi bukan Arjuna ganti piano mulai bikin kebu biru sasamunipun atur janji suci sapa sing bisa ngalahke ya ora pagi aspor bangun maju bisa ora bakal mundur sak pecah ing sasamunipun katuraken satu pusaka ya Dewa Pusaka.
amargi kekiwa mereka menawi boten-boten pusaka ingkang arupi panah aspara boten saged nyatu manunggal kados tunggal dari siji kados menika pralambang wadon lan jaler kudu bisa manunggal dadi siji ya. Yen wis seneng padha senenge ya kudu tindak dirapike Pak, ngono Pak, aja dimusuh-suwe ya. Ndak padha meteng dewi-dewi ngono. Iki mau pesen kok nggih. Lah iya wis gede-gede wangine rapi kaya tarukan derang mereka wae rapi ora rapi kabeh padha temu kabeh nang omah lawang padha sigar sedang jebol itu kan derang rapi ora ya wis nah aja itu tua-tua wis umur wonten wis Raden Manjasmara bangun wangi pun jauh datang Raden Mas Ayu Dewi Surga Langit syaratnya blek kudu bisa ngalahke patih hidup patih Gendong Manijaya kang bisa jelpo dados Simokan Pramila Wono Piting Surga dengan hampir sari Prang Brantayuda Yu Arjuna.